Tanapa mundur merawat
luhur ringgit para wong Jawa Timur Menteri Amarasudi kabudayan Jawi asli mugi inaringan tetap kopi Brian alam donya Jawi asli
sang retnane abang ana turutana rantane amung sira kang dadi ing warta yo Gusti kang maha agung cinarita lampaine wata kawaca kang agya atara prata manembah manengkung ring Gusti kang maha agung. Wong ayu kaya ngene rasane wong nandang seneng kaya ngene rasane wong nandang katresnan duh Dewi Dursana senajan toh siramu wis duwe garwa senajan toh siramu apa kang dadi pepalangku bakal tak liwati duh wong ayu turutana prantanipun kakang duh wong ayu bakal tak boyong menyang negaraku duh Dewi Dursana. Dasar kuwe wong ayu ngandan-ngandan rambutmu manggis karengat bibemu nawon kemit bangkeanmu duh Dewi Dursana kurang seteng yen pun kakang durung bisa dikrama karo Dewi Dursana tak pilih tak endengno tumekaning pati duh wong ayu aja mlayu wong ayu
kesrimpet jarikmu dadi gawe Dursanala. Turtono kekarepane pun Kakang, apa kang dadi penjalukmu bakal tak turuti duh wong ayu. Apa sliramu jaluk donya bondo gampang wong ayu, ning janji sliramu gelem dadi karo aku nampa katresnanku. Selagine ora njaluk tumurune lintang lawan rembulan, aku saguh duh wong ayu. Enggal ngomong sak kecap rong kecap kanggo gawe leganing atiku duh Dursanala. Diracang-racang kaya brambang, diiris-iris kaya bonces, ya ampun ana buta kok ya sedep ngene ya. Nadyan kowe buta nanging ganteng, nanging sedep lho But. Lambene lho rek, lambene. Najan buta kok lambene api kok lambene panjak demung. But gak apa-apa But. Wong ayu pinter gawe legane marang pun Kakang. Apa gelem lan saguh dadi bojoku wong ayu? Iya But, aku gelem, aku manut. Apa kang dadi kekarepanmu lho But? Ayo enggal kaki munggah ana kancing gelengipun Kakang, tak gawa menyang negaraku duh Dursanala. Dewi Dursanala wis ana kancing gelengipun. Ya, dinane iki aku lagi seneng. Sapa sing cedhek karo aku bakal tak dundumi. Apa kang dadi penjalukane? Dan wis ngerti Den, dinane iki aku lagi seneng. Dinane iki aku lagi bahagia. Apa kang dadi penjalukanmu kabeh bakal tak turuti Den. Apa njaluk kebaya tak gawe sarwa saka emas, benik saka mutiara inten uga kabeh kudu keduman anggonku seneng. Yo Den, iring ana aku sorak ana aku anggonku jumangkah boyong Dewi Dursanala yo.
melok senggak Den. Bolak-balik opi, bolak-balik opi sing gak melok sing gak op. Dalem. Blenger kon nyekel duit. Mboten. Blenger kon mangan sego. Mboten. Kok gak melok senggak? Salah dibayari dhisik. Op, opi. Iya op. Dene wis kadung nampa bayaran senggak ana aku op. Ning aja padha karo kanca-kancamu op. Terus ya napa? Mecucu wis metot sing durung. Metot. Ya, jajal metot dhisik, rene sik mikir. Kurang titik. Kadek guyu musuh buta. Ngaten ta? Nah. Op. Oh iya. Oh iya. Iya. Wis balik gak usah medot. Jajal kekno nomor 3. Nomor 3. Yan. Nggih. Kon mau senggakmu ya kurang banget. Saiki ning senggak aja padha karo kanca-kancamu juga ya. Iya napa? Karo mecucu gantian. Karo mecucu. Sapiro mecucumu? Kurang dawa titik. Lah kok ngono lho ya? Nggih. Jajal. Ayo, mikir. Jene wis berpengalaman wis ngapal, masih mecucu metode yo iso muni. Wis yan gak usah diterusno mecucune. Nggih sampun. Oh wis. Sampun. Oh, wujude ngono. Iya, Den. Bengi iki aja sampe ana sing ngantuk. Aja sampe ana sing sedih. Ya, diramek-ramekno sing ngantuk sing tepok hoyaken. Tepoke iring ana anggolku jumangkahun. Op. Oh ya. Oh ya. Ya. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Oh ya, oh ya. Oh. Ya, jos. Yo Kang, melu. Perhatian dan pengumuman khusus untuk rombongan warga Arbut. Dilarang main sir-siran sesama teman, bergendak-gendaan sesama rombongan tidak diperbolehkan kecuali dalangnya bebas ya. Yo Kang. Apa lu man? Yo. Wah. Iki gak sing biasa gubong embong gede kono ta rek. Hah? Ya mene kok gak mulih.
Yamene gak mulih dalu-dalu wong wadon ijen. Ah. Nyandang busanemu tengah menisor rapet, tengah mendukur. Wah. Sapa kon? Kon sapa kakek ngaku. But. Aku iki ngono, yuk nebek tipah lho, But. Wah. Busanamu lho. Opi. Ngene iki mang njaluk bolekmu dhuwit digawe sangu gawe tuku rokok gak dikeki op. Jarene op. Jarene bolekmu, Dik, aku njaluk dhuwit gawe tuku rokok. Apa? Kanok rokok. Brungki sedoten lho. Brungki kok nyedot. Ning aku yo gak gelem kalah karo bolekmu op. Paribasan aku nang Surabaya sak minggu oleh kaya 3 juta. Tak kekno bulikmu 300. Sing 2.700.000 mlebu selempit. Selempitan. Paribasane nang Surabaya 10 dina oleh kaya 4 juta. Tak kekno bulikmu 700. Sing 3.300.000 mlebu selempit. Selempitan. Yo gak digawe apa-apa. Jenenge tuku lunga kumpul kanca padha lanangi. Omong-omongan tok ya gak enak, sepet. Gak sugu rokok, ya sungkan. Wong jenenge tuku lunga. Ngene iki nyawang nontok wayang, nontok sinen rada ngantuk, rokok dhisik. Oh, enak op. Ngene rokok jange 50.000. Sak sedotan 3.000. Sak sedotan 12.000. Rokokan maneh rek. Ya mantep rek rokok Marlboro dikentok sik latune. Nah, ngene jange gak oleh rokokan karo bulikmu. Bulikmu ku ngene karo jane njaba. Wong kok mikir bumbu wae. Nyawang sinden rada ngantuk rokokan maneh rek. Kok metu beluke. Goblok. Wong durung disepul kok beluke wis metu. Kurang sepel goblok. Ya masih ngono, tak sedot sik, terus beluke tok non tak sebul. Wong durung disedot kok iso. Lho gak lidok. Gak lidok bener bulikmu keconyok lambe. Aja rokok sing diobong, lambe obongan lho. Lak bener bulikmu. Bulikmu kadang-kadang tak pikir yo ono benere. Tapi wong lanang gak rokokan yo gak enak, gak pantes. Nek kok petengan gak rokokan yo dikudu arek lanang, sangan arek wedok. Tapi nek rokokan ketara nek wong lanang wong gawa rokok. Merokok iku merusak kesehatan goblok. Arek goblok. Merusak kesehatan rokok itu. Merokok dapat membunuhmu. Gak eruh arek goblok. Rokok itu dapat mengakibatkan kanker dan hipotensi. Sinden. Halo. Kon ngerti hipotensi ku apa? Mboten. Arek goblok. Hipotensi gak iso ngene. Gak iso. Nek gadane dalangi. Nang kok nyawang menisor kon. Arek goblok dalange yo ngene. Sejambe iki, Bro. Sejambe iki gak ono tulisan ngono-ngono ku. Nek kakean paling enae. Kang. Tapi durung tak ombe, Bro. Durung tak ombe op jajal tak ombene dhisik op. Lho gak metu. Lali durung dicukit op. Tak cukite dhisik. Nduh, ewe klane. Alot rada alot kedaluar saredoan bire.
Nah, diombe dhisik. Lah, ngene iki awak hangat. Awak anget jarine demone gak klebon ngene, gak bergas. Mon demah kono dapurmu kaya watu blorok. Nek gak ngombe ngene jarine kurang anget awake. Tapi ya ana benere, ndoh ngene iki. Ngombe titik wis rada mantep, tak ombene maneh. Loh. Brengos jepat-jepat gak apa-apa. Njene wong bedem. Gak apa-apa wong mendem. Ngene iki nyawang sinden ayu-ayu ni rek. Dasar kau sinden racun. Baru kenal sudah ngajak anjul-anjulan. Aduh. Gak apa-apa lho rek wong bedem. Bedem nyanyi sembarang bebas coy. Wong mendem kok. Pemeneh tambah mendem. Ngombe maneh. Loh, wong tambah mendem nyapa wong lanang kudu moro tangan. Ketok wong lanang kudu tangan sing moro kudu ngeprok ae. Loh, bareng ketok sindan gak kudu ngambung. Baper dalangi. Aku dhewe yo heran kok. Anggerne aku mendem kok ngono. Nek ketok wong lanang gatel tanganku, nek nyawang sindan lambeku sing gatel, Op. Mboten napa-napa wong bedem. Bedem gak apa-apa bebas. Bojoku kok omahe kawan ning lokno wong aku mendem. Gak apa-apa. Ngombe maneh tambah suwe tambah mendem tambah nemen. Nyawang wong lanang kabeh nyawang cantrik kudu tak kepruk. Loh, bareng ketok sinden kudu ngambung. Ojo arek dipoto ta. Goblok. Yukmu iku kok makak kenekan. Piring tutuk embong kok. Arek goblok. Ku mang kurang didik tak getno. Aduh. Loh, mendem. Loh, entek. Ya main itu ku ya tuku nandi, ku mburu ya tutup. Penghematan ae. Penghematan irit dijamin nikmat. Pesing rada sepet bercap manuk coy. Yo, gunung meletus, tanah berabang berangkawa yo. Banjir bandang salamangsa yo. Arek ngoblok senengane penyolotan. Sejeh ambek aku. Pondo duit 1000, 2000 gawe tuku nyampu bris, minyak bris, rambut wis ngelicit. Nah, butuhe gawe nyawang nyinen. Opi. Nak nem. Nah, ngatut ngon. Ngatut mindeng ngon. Opi. Nak nem. Nah. Nyok ngelem tak ngene Op. Net. Lecet pisan. Tak ngene maneh Op. Nama net. Lecet minu Op. Pisan guys Op. No nemen net. Lecet maneh. Nyawangen Op, nyawangen. Nyawangen dalange goblok. Nyawangen dalange tak lebokne Op. Nah. Ngene Op. Elem tak ngene Op. Nak mau nih nu. Ojo ngeles pikiranmu nom-noman, ojo gampang ngeles. Tak jak nang pasar Palong Pangang tak cucuk noh tuku mas sumber saya tak tukok noh ngali-hali. Nih tangguh min. Ngali-hali. Mau nong Nak nengok noh hali-hali jika sampai belanja. Ya, nyengkut josok nyenggak ya aku. Up.
sing mbau reksa desa tanah ya. Hilangkan narkoba, hilangkan perjudian, hilangkan semua kemaksiatan, hemat generasi muda merdeka. Latalah butuh murang tata ya keparat kawah widadari. Latalah murang tata. Mundur keparat antemen ya Bathara Brahma gawe resek gawe kesuh anggonku seneng ya sing hati-hati Brahma keparat. Ya antemen mo wedi kok ngarep kok mburi ya antemen singket nek ngantem kak popo apa dan bakawan pintar kok monggo hasing pambiyantu Ndara. Lah dalah buta keparet iya tampanono. Adalah kurang toto. Akar. Wah, panas wah. Aduh, panas wah. Apa ya
Butane diobong-kobong kabeh. Kobong kabeh kobong. Rasakno buta. Ah, apa? Yono sun miwitian dalang wayangku minangka makhluk ing dalang kotake wayang kayu kuburan sejati tutup dhuwur popo angkasa dasar ibu pertiwi trojok sangga pahono larapan gelar pantolo tundo sabdo kelir jagat rinolan wengi paluntur tejo mangkrak paluntur tinejo mangkrak pracike wayang minangka tapeling bumi yana harapan aku kinara sing kadyana yang naka pepasean palisir minangka
kendaline lintang Bima Sekti ong gambangku gambang pangglepeking banyu mili suarane laras indro pengasih saron peking minangka penata sing bumi pasindan larang ngono lirayu widodari kang panggetak ing ati kethuk pangolok-olok rebab suling pengasih gonge segara limo ingsun dalang purba sesa purba sesa handlar isine jagat raya sinawung carita kondo kanthi nyebut asmane Gusti kang kagungan sifat welas lan asih. Mugia angay menuk anggen isun jemejer dadya dalang purba wasesa. Ana gumlare budaya kang ngripta para pujangga. Minangka pewujudane cipta, rasa lan karsane manungsa. Bismillah murwani bukane wong akekandha. Bismillah murwani bukane wong akekandha. Bareng sak pengera Sang Hyang Pratanggapati gumantri Sang Ratri kabundutan dening Ima Gambura maruta kelawan Ancala. Ima marane Mega Gambura tegese segara maruta nang Delancala wujude gunung. Ingkang dadi tetimbangane ngawurip Surya Candra Kartika. Langit awang ngawang wung-wung lanang wadon gedhe cilik ala kelawan becik. Ingkang sinebut wonten Lesara Jawa kang dadi tetinggal kaki pujangga Jawa asmane Sang Aji Saka. Mulon pangunen-unen Hana Caraka Data Sawala padha jayane Maga Bathanga. Ingkang mengko werdi Hana Caraka menika wonten utusan wiwit nalikane Kanjeng Nabi Bapak Adam kelawan Siti Hawa ingkang dipelarapaken dipun tundung saking swarga. Pramila Gusti kang akhir jagat hamil-hamila. Hamile milih mutiara nanging mutiarane manungsa ingkang sinebut Abah Leakut utusane Gusti kelawan Rasul. Nafsu kawan kala sampun mapan wonten hati sanubarine manungsa.
Ing riku sami perang antawisipun nafsu ilahiyah kelawan setaniyah mung amung karek manungsane. Sing sapa gelem lan manut kelawan nafsu ilahiyah benjang gesangipun bakal istiqomah kalawan pecah mlebet dhateng Husnul Khotimah. Kosok wangsulipun sing bela nafsu setaniyah yen besok mboten badhe angsal berkah yen pecah kalebet dhateng Husnul Khotimah. Pungkasane leksara Jawa kang sinebut Bathanga. Moga menika mapan batang menika jasad sakwise manungsa duwe wenang urip. Mula kabeh besok manungsa bakal duweni kewajiban mati. Ora mledek dhuwure pangkat sarta luhure derajat. Senadyan to sing sugih sing melarat wong tuwa enom lanang wadon gedhe cilik nadyan ganteng rupane elek rupane besok bakal ngalami mati. Wong sak jagat ku mau kabeh janji duweni ambekan besok bakal ngalami mati. Kenek kabeh mati nanging weling Kanjeng Nabi bisa mlebu mring gedhonge keselamatan. Kenek kabeh sira mati nanging mlebu mring Husnul Khotimah. Suwur data pitana pundhita ingkang kangge purwakane wong akekandha sedalu mangke. Handlur ora beda dening kaya sarahmu wing Jalanidi. Sarah laranmu wing panggonan. Jalanidi segara wonten ing wadya bala ketimali kok lembak-lembak kadya peksi perjonggolana candrane. Peksiaran manuk perjangga glathik kowe dene manuk glathik senambrim alap-alap pating cepiping surem jagate kayangan Suralaya. Kaya candrane Badra irawan Badra mendung irawan rembulan kaya dat peteng dat padhang ketingali tenggene anggone kayangan Suralaya. Anglung dasar to kang tebeh tumuyung kang celak sami manglung aben antara mangsa handlidir utusane ratu ingkang aso aben bulu beting glondong pangarang-arang. Peni raja peni ya peni guru dadi ya guru bakal pepundhutan Nalendra dadi sawiji putri kang endah warnane. Siti bekti bolo-bolo rambatan yen catur suwengi mosok rampunga. Sedalu mosok tutuka sinten temapan yen to andalang lampahe Dara Sembada. Dara Gara Sembada pantes duweni gara ning pantes kangge pamirsa sedaya. Pangudaswendriya ingkang dereng kawijil ing lesan. Pondok doane aku
sataya balung swara kakale sasanggaan padha goyang kabeh padha nyawang rawi yoga kuyup rukun do ilinga seni iku adiluhung mula kabeh rasa bingung ilinga yen ana panggung sampun rampung janturanipun dodane aku sataya balung swara gagane sasanggaan padha goyang kabeh padha nyawang rawi yoga kuyup rukun do ilinga seni iku adiluhung mula kabeh rasa bingung ilinga yen ana panggung yana salukane wong wayang jenarios pambukaning carita pinarung swarane risang luka nonton minangka kumpuling prapratangga miwah pangrawit swarane ibu waranggana mangayunana bagya gelaring pramitra budaya mitra sadaya Hong wilahing sekaring jagat bahwana langgeng sasra triyat cahya kita wenenang estu maha sidhem sun mandrahum duh kakang kula pikulun kakang kula nggih Kaneka putra juru basa Suralaya kakang nggih napa sami wilujeng duh kakang kula Narada apa perkencong pak pong warda ning embong Tetegara wong kali gedhe sapa sing gawe wong utangake dijarak-jarak dhewe keparenga sawane wonten boten wonten alangan sajuga punapa Yai Guru sami wilujeng ing sambikala sungkem kula mugi katur dhateng pramesti guru nggih dhateng siadi Yai Guru. Duh kakang kula tampi mugi andadosaken lengah batos kula salam taklim kula mugi ketampi aduh kakang Kaneka putra
Inggih kula tampih mudi andhadosaken jimat gesang kula Yai Guru. Menapa ingkang panjenengan kalih menapa ingkang panjenengan paduka kalih kok mendal-mendel kewala Yai Guru? Kayangan wonten menapa duh Yai Guru? Keparenga dipun wedharaken menapa kayangan kathah telik sandi satruju saking panganyaman para praja. Menawi wonten pun nderek-nderek mangke kula Yai Guru, mangke kula tangunipun Bathara Narada kaneka putra kula ingkang saguh dados betehing praja andhepane marga. Mboten sisah kula ngeceng dada bebasan minggating nyawa yen perlu ngantos tugeling jangga kula. Sumuruping pandhaming tias Sang Nalendra arsa ngendika Om ngendikane Sang Nalendra jroning nakara mangkono arsanana sungkeming yang pongapekti Om kluwung tutu tejo tutu kluwung tejane wong mertapa lali putranya urung ta parasita nampa benjang ana ganjarannya katingalana penanggih ana wingking pot menahan minantiya pet wong menahan pekek nafsu hawa luwung hawa nafsu kok dipekek nafsu hawa kok dikendhaleni mendel sang kadya sinunduk ing sara denta sinunduk wis ngarani sara gunting denta landhep dadane kadaja gunting tatune loro gak sepira larane kok sumedhot grandel batos sing Bathara Guru anggene sare nampa ilham Jawata kang ditampa anggone turu ngipi oleh wangsit Jawata anggone turu kaya nangisa Sang Bathara Guru apa monggo Yai Guru pun mendal-mendel kewala wonten punapa sejatosipun Yai Guru inggih Kakang Pikulun sedaya kita gagas lelakon pun ngantos kayangan menika kenging musibah ing Bahwana monggo kita suwunake marang Jawata duh Kakang anggih monggo Yai Guru
Papa Narayan. Wonten punapa Yai Guru? Ampun mendal-mendel kewala Yai Guru. Nuwun inggih Kakang Pikulun, kula tampi sasmitane Jawata ngraosaken badhe wonten pacoban Jawata. Duh Kakang Pikulun, kayangan jagat saisine bawana badhe wonten tekaning pancarobah wujudipun kathah gunung meletus, gempa bumi banjir bandang salah mangsa angin kang duduh gedene ketingal peteng dedet. Duh Pikulun, apa nggih nggih Yai Guru, ampun dadosaken wonten bebendune Jawata. Duh Adi Guru, inggih Kakang Pikulun, sedaya kita gagas lelakon empun ngantos kayangan menika kenging musibah ing Bahwana. Monggo kita suwunake marang Jawata kang linuwih sageta kalih sambi kala. Oh, cara wengi nang dereng abang idu-idanetes ing Bandala kesaru gegere tanto menjaba. Wong kancana caraka, wong kancana duta, wong kancana daya arek-arek. Jajane sing buk kongon ngetokno, kopi-kopi sing anget kon ngetokno. Ingkang miyak jojok lantaran pundak jojotan tamu saka Tunggul Waloka dewane Prabu Srani Sarimbit ingkang ibu nyerpepeh Nyanandra candane kaya dene pitik jago pinanggih babon mari ngendhok yana cidra lungating saliranya. Kakang Pikulun wonten daya wonten tamu. Papa wonten daya wonten tamu Adi Guru. Wis pitutur putriya Wisnu Karawa ngarang kita karasa dalem Sri Nalendra Karawa
Punika Nini Permoni ya Sang Hyang Betari Durga saka Sela Dandang Pasetran Gondomayi.